Masak bihun jagung gaweane wong desa. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Dina iki aku ape masak bihun jagung goreng. Ayo melu aku masak. Pertama siapno mihun jagunge Cah. Terserah kowe ape merek apa ae. Bar ngono aja lali digodhogno banyu ge medangi mihune ya. Nek ra diwedangi engko piye nek masake. Nek mihune wis medhok aja lali dientas utawa ditirisno. Teni sampai banyune notos kabeh ya. Nek kadar banyune wis entek, iki siap ayo dimasak. Wis rasa kesuwen langsung ae ulekno bawang brambang kei merica terus tambahi uyah langsung diulek sampai lembut. Nek kowe piye Cah nek gak bumbu mihun goreng? Iya ya mihun goreng iku lho sing dikek kecap sithik-sithik. Wis lembut bumbune diulek, manasno wajan kei lenga, langsung dioseng-oseng ae bumbune. Aja salfok karo wajane ya Cah, justru iki sing marai sedep. Jare wong desa nek masak ning pawon iku rasane piye ngono ngangeni. Mosok kowe ora kangen masakan desa? Nek wong perantauan mesti kangen masakane mboke ya. Iya pora. Lah kok aku melok nostalgia terus ae. Eling Cah iki kei uyah. Gula micin roiko. Udek-udek sik sayurane sampai kecampur rata baru mihune dijegurno. Diolah alik diosang-oseng sampai kecampur rata ya. Aja lali. Engko nek ana sing alok, "Mbak, mihunem kok separo asin separo ora?" Piye lek ku jawab? Ya lekku ngudek kurang rata ya Cah. Wis ben tambah rata langsung tak udek kae ya. Lho diolah alik lak ya mateng dhewe. Wis mateng langsung ae tak pindah nggon tak dokok nampan kaya ngene lho Cah. Piye Cah kowe nek nggih mihun goreng seneng mbok campuri apa? Ane dicampuri jamur kuping yo enak Cah, tapi ngene iki ae wis enak kok ya.